sadari. Anani perjamaah ingkang kula hormati. Ternyata tasih wonten ingkang saged kita dadosaken kanca setya ing alam akhirat. Sinten niku? Napa niku? Inggih menika Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an inggih Al-Qur'an ingkang kita waos sampun dinten menika saged dados kanca setya kita ing alam akhirat. Yaqulul Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-lail wasafa'ni. Al-Qur'an ngaduh dumateng Allah, ngucap dumateng Allah, mana'tuhu an-nawma bil-lail. Aku nyegah wong iku gak turu bengi gara-gara aku. Ategese nopo begadang kalian Al-Qur'an, maos Al-Qur'an, darus Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an, ngamalkan Al-Qur'an. Fasafa'ni ya Allah. Monggo paringi syafaat ya Allah kangge sahibul Qur'an, kangge ahli Qur'an. Syafaat penting sangat kangge ditosan apa. Aku bingung syafaat. Inggih menika diampun saking dosa-dosa kita gunakan saking neraka lan diberikan surga dari Allah. Ini syafaat ingkang kita buat insan. Monggo untung sangat kangge panjenengan sami ingkang sampun dadosaken Al-Qur'an kanca setyanipun ing dalam dunya amargi mangke ing alam akhirat dados kanca setya. Kalani kanca setya tetangga. Nopo ingkang dimaksud kita dadosaken Al-Qur'an kanca setyanipun dalam dunya. Maksud itu aku berdoa mawas Al-Qur'an kita usahakan mawas Al-Qur'an kita asosiasikan kita dadosaken konstruksi Al-Qur'an termasuk mawas Al-Qur'an memahami makna Al-Qur'an, kandungan isi Al-Qur'an. Para sadaya utawi selamat-selamat dipakiraken kita sangat mekon bicara sangat sing penting kudu proses sampai kasih kita apa yang dimaksud dari kita dadosaken kanca setya Al-Qur'an menika alam dunya ingkang nglampahi sedaya ingkang diperintah Al-Qur'an lan nebi sedaya perkawis ingkang dilarang Al-Qur'an. Satus ingkang perkawis dilarang kita lampahi ing alam dunya. Insyaallah Al-Qur'an benjang ing alam akhirat dados kanca setya kita. Ateges eling emut dumateng Al Qur'an. Ing dalam sunnah hadis dados menika diriwayataken Imam Al-Baihaqi ing dalam kitab Su'alul Iman
hadis menika disebutkan kalian siapa? Al-Qur'an syafi'un syafi'un. Al-Qur'an menika nyediaken syafaat ingkang syafaatipun dikabulaken kalian Allah. Wa ma ilmu musaddaqun. Lan Al-Qur'an menika saged dados pembela ingkang dikrami pembelaan. Nek kados makaten napa ingkang prinsip ingkang saged diterapkan terusan sanesipun faman ja'alahu imaman qadahu ilal jannah. Monggo sinten tiyang ingkang musisiaken Al-Qur'an ing ngajengipun monggo Al-Qur'an bakal nglebetaken tiyang niku wau ing surganipun Allah. Wa man ja'alahu qalbahu syaqahu ilan nar. Lan sinten tiyange ingkang musisiaken Al-Qur'an ing wingkingipun monggo Al-Qur'an bakal njrokoaken bakal ndorong tiyang niku wau ing nerakanipun Allah. Maksudipun musisiaken Al-Qur'an ing ngajengipun niku napa? Maksudipun inggih menika kita purun nglampahi sedaya kandunganipun Al-Qur'an. Dadosaken Al-Qur'an pedoman gesang kita, dadosaken Al-Qur'an petunjuk gesang kita. Lan ingkang dimaksud musisiaken Al-Qur'an ing wingking kita. Inggih menika tiyang niku boten purun nglampahi kandungan Al-Qur'an, boten purun berpedoman kalian Al-Qur'an, boten mendhet Al-Qur'an kangge petunjuk kesan. Monggo tiyang ingkang telaah menika rugi sangat, rugi. Aku lupa ada wassalamualaikum li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah kaum muslimin ingkang dimuliakan Allah, kesimpulanipun khotbah kaping 9 inggih menika nek kita kepengin nggadahi kanca setia salah setunggalipun arupi Al-Qur'anul Karim ingkang saged nyediaken syafaat dumateng ahli Al-Qur'anipun niku wau sahibul Qur'an kedah nglampahi tigang perkawis kaping setunggal sekuat tenaga saben wekdal maos Al-Qur'an kaping kali pahami makna Al-Qur'an kandungan Al-Qur'an kaping 3 inggih menika ngamalaken kandunganipun Al-Qur'an tiga-tiganipun kedah kita lampahi pun ngantos kita setunggal kemawon tiga. Mugi-mugi samantune kita semerap kados mekaten panjenengan sami ingkang sampun nglampahi saged istiqomah, ingkang dereng mugi-mugi saged nglampahi tigang perkawis menika. Monggo kita nderek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados Allah bimbing kita ing apesan ingkang sae dados sahibul Qur'an ing dunya lan ing akhirat.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اجعل أولادنا وتلاميذنا وأسراتنا وإخواننا المسلمين من أهل الخير وأهل القرآن وأهل الجنة اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة